Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Gokil Abis Bajindul Vlog melenuk-melenuk. Siapa yang ngerti melenuk-melenuk gak sih? Melenuk-melenuk kui apa? Gak ngerti? Iki aku ate unboxing apa? Unboxing ginseng Korea, oleh-oleh khas Korea. Ginseng. Oleh-oleh khas Korea kayak apa gingsengnya? Kan wingi kan ceritane koncoku cuti, Komar Kobar cuti, aku titip Mar, iku apa iku? Gawokno no tasmu. Gawokno tasmu, engko kirimno alamat yo. Alhamdulillah wis dikirim dan wis teko alamate iki. Ayo teko. Yo. Wis teko alamate dan iki dan juga iki aku. Lho Mas Elter. Sampeyan gurung turu Mas Elter. Mas Elter. Mas Elter. Gurung turu Mas Elter. Kok gurung turu, yuk kita unboxing. Tara. Ya kita dapur ya. Dapur gurung dadi. Nah, kita unboxing. Adek iki ngerti apa iki? Sik, ndi ben gak meset. Iku ke janggal to. Kita unboxing. Dik gocok ana, Dik. Gocok ana, Dik, ngene, Dik. Gambare ketok, aku ketok enggak? Ketok nang. Angin deh. Kebeletukan enggak sama ya? Enggak tahu. Dengan anak coba yuk. Coba ini yuk. Ayo, hati-hati jeblok nggih sama gajah ini. Yuk, kita unboxing. Sini. Yuk, dek, kini dek. Gajah anak kini dek. Kita unboxing paketan. Bleduke guys. Ini gapuk kayu. Mati. Apa? Gak apa-apa. Iki dingin pitik iki. Ha, ketok to. Ah, iki alamatnya. Ini pecah belah. Oh, jadi harus hati-hati guys paketannya, guys. Wow, ketok. Ketok botole. Iki ginsengnya nek loro ah. Ginsengnya. Dek kafa, dek kafi, itu botol ginseng sing no pinggir tipi tulung pundut nanti. Kau ate tak tambahi banyu, kan banyu ni ate entek tau? Iya tau? Sik guys, iki angel guys. Dek guys, iki angel guys. Iki ngono ginseng, ginseng iki, iku kase Korea. Kotor kabeh. Dadi ginseng iki. Wis enak wis suwi yo. Kene dek. Oh iki ginseng wis suwi. Lho ya to iki isine ginseng gak tinggo. Tutup. Iki ditutup dengan plastik ben gak nyapo ayo. Ben gak apa? Ben gak anu, ben gak bocor. Kone gak duwe plastik bocor. Dek sampean duwe silet apa ora? Siletmu wingi ndi? Ngampil. Siletmu wingi. Mas ngampil. Dadi to. Ini sekarang yang satunya yang besar, guys. Ini harus kalau buat teman-teman kalau mau ngirimkan, kalau mau marketkan itu harus kuwi ya. Harus apa itu namanya? Angel guys. Angel, siapa yang ngerti iki apa? Apa sih? Iki ngono king apa? Ginseng. Ginseng. Kena. Ginseng iki gawe apa? Gaya hiasan. Jadi engko jadi to. Api ndi, Dik? Dik api ndi, Dik? Api sing iki. Iki dawa ya. Enek gunting ya, gak apa-apa. Gunting. Api ndi? Api sing dawa. Api sing ndi? Dawa.
Iya. Duh. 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 Sik, guys. Sampeyan ngerti ginseng iki gawe apa? Ayo, ngerti enggak? Ngerti enggak? Ayo, ngerti enggak? Angin. Angin, guys. Nah, api ndi? Api ndi, Dek? Api ndi. Api iku. Dawa ya. Melenu. Jadi iki si ginseng ini buatan dari mana? Ayo nek ngerti ginseng iki teko ndi? Teko ndi? Teko ko? Korea. Ginseng iki teko Korea. Si iki sapa iki buat nang ndi? Kayak kene sik yo. Dibongi. Oh, iki. Aduh guys, jamur guys. Penting ilang. Dek, aku tolong gawakno kuwi yo. Gawakno kayak jero yo. Kene. Aku nak no jero awas jatuh yo. Leng. Ih, ginsengku leng. Ki ginsengku leng. Oh my god. Cek awas jatuh. Cek iki bareng yo enek ah. Guys. Iya entek. Mangkane aku. Aja oleh diombeni. Sapa sing ngombeni lah? Iki kan gak enek banyune. Ndae iki engko. Kingko sesuk ate tak iseni banyu sesuk iki. Ya wis ngono sik, guys ya. Dek. Cek apa? Gojekne cek apa? Tak ikut nih ya. Tak dumi banyune ya. Mau pateni ya, tamen yo mainan. Piye, Dek? Wis sesuk ae lah, sesuk tak gawane banyune. Tak jukuke banyune. Wis ngono sik, guys ya. Leng. Dadine akeh to, Leng? Neng, aku kan gawa 3 liter iki pas enggak 3 liter di sini, Bang. 3 liter dai motor. Hah? Ya, kan ibune mau nang sih. Dik, lapas mesti mau sing ya, jadi iki gingseng iki tujuane gawe apa gingseng? Tujuannya gaya hiasan. Gaya hiasan. Jadi ben oke, thank you. Nah, iki lape. Thank you, Dek. Wah, pinter. Pinter ya, kan bisa instalkan. Oke. Jadi iki dilapi ben apa? Ben bersih. Nanggo kok nek papa nggo banyu tak kudune. Sampai. Enggak. Iki arak. Hah? Arak. Alkohol. Ben apa iku jenenge? Ben gak bosok njero ne. Iya, sik. Kuwi urip kuwi ketoke. Urip ketoke kuwi. Piye? Iki kaya urip. Urip ketoke. Kuwi gak. Ya urip padha. Ha iki mate. Urip padha. Iya. So. Nah, omah jek enek siji aku sing cilik.
Larang gitu. Sik guys dilapis sik ya wis ngono sik ya aku tak ngresiki. Tak ngelapis sik cel. Keturu-turu cel. Gawaya yo, gawaya yo. Ya segitu dulu saya gokil abis baju the vlog. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tata guys jangan lupa like, share, komen. Jangan lupa komen-komen. Oke. Okay.